Pos 1. Iki pos 1 ya. Pos 2, pos 1 kan di bawah. Oh, pos 2. Halo, belakang belum mulai ya, pos 1 iki. Ya pos 1 yang bakas sip biasanya yang besar foto kan. Kamu jalan masuk lah. Udah nyampe pos 1. Kenaikan pangkat jadi DPR tengah alas. Nang ngarepane dhewe wit pelem. Iki mbiyen ya. Oh, iki kok kena gawe dolinan. Iki mbiyen kacang. Pisan larane rairam kuwi. Iya ta? Gawe nganu. Kok iki yo duk iki. Kae nak pentole jambu. Ya muka kena lu ya iso. Mak itu ku kiti cai, siti cai. Ambil kanan kiri. Ambil ke kanan ke kiri. Ya ke kanan tertutup kok. Loh, entar nang nggih.
Sono. Oh, ini bebek sama terbebeknya. Oh, gede ya. Tulisane wong seberapa jam ya? Iya, iki gari kuwi lho 1/4 jam. Gak jam setengah. Wiritan.
teh mau senyang. Sumpah aku njaluk video ini kok.喂，你啲相做乜仲清嘅？啊，呢个冇网络先。麻烦嘢，我都唔想。Iki jenenge apa, guys? Dangdut baito dut ora baito ya ora dhewe. Iki jenenge waduk apa iki? Jeneng aku jenenge waduk Mbak Jol Mati iki waduk apa? Ini Hong Kong. Kaca 4. Iya lah, Mas. Ini apa? Orang ada sampah ya kayaknya? Orang ada, kurang ada sampah ya. Pulang guys, mau pulang. Finish. Lihat itu.